Halo, assalamualaikum dulur, ketemu karo aku nih. Kilur aku harus review sekop ninja ya, ini ori ya, tapi bekas copotan motor lah. Jadi ora anyar, ini second coplaan motor gitu. Iki mbiyen iki pernah dipasang nang king, dadi AC iki wis diganti BNP motor king ya lur ya. Dadi nek awakmu cara misale tuku skok ninja sing ori tetep ganti AC iki lur. Lah iki AC kan nek ninja kan kudu diganti to nek ngene CB iki kudu diganti ngene tukang bubut sing ngerti ngene iki ya engko diganti AC iki digaekno dhewe dilas digaekno dhewe PNP CB ngono lho. Nah iki AC barang iki nek nang Mega Pro Tiger tetep berubah lho ya, AC kan gak podo. Nek iki bolongane kegedean ya disok. Nek kecilian ya digedek no, nah, intinya ini pasrah tukang bubut ngatasi. Ninja RR orang ini gigi kayak no dewi ini pangkonannya kayak yang gini ini yang gini Versa jadi di bor di kayak no dewi ini dipasang ini duduan setir Versa ya ini kan penak di setir-setir biasa ya RR lor. Nah aku ngene iki cara tuku ngene iki mending tuku tetelan motor lor timbang asli ya nyar toko ini luweh ngene iki rada ngirit soalnya ngene iki regane tok e urung PNP wis sekitar 2 jutaan lor. Iki 2 juta ya luweh lor nek wis PNP ya maksudnya sekarang masang neng CB-mu apa neng GL-mu ini iki 2 juta luweh lah regane ini. Kelemane saka iki opo ya ora nek kelemane lho. Kelemane nek pas sak ediran duwe dhuwit lha wile. Ra iso tuku kuwi lemah. Kelemane ya intine iki rekosane ganti PNP ne iki. PNP iki kan yo ra gat neh ngono lho. Jadi nek menurutku sekok ngene iki ora ana kelemahane, makane do sering dinggo ning CB ya lur ya. Iki nek empuke tingkat suspensi keempukane ya iki padha karo Mega Pro lur. Dadi rasa kuatir penak lah stabil lah. Pomene CB kan bodine anteng-anteng. Terus nggit-gitane kan 3-0 lha iki asli ninja ngene iki lur. Nah, nek gak telu berarti perlu dipertanyakan nih gitu. Kini ori ki ini gelur enak cap cape ini ki tak kira nih metasi gene ini ki ori ya ini ki jadi ini awamu tuku berak keblundro jadi roh ki ori enak cap cape barang gelang. Oke, iki sekok Ninja R karo Ninja RR beda lur. Iki nek Ninja RR AC rada endek. Cara anu yo sak tiger ngono kuwi lah. Oke lur. Colele like, subscribe, komen yang ngisor kono ben aku tambah semangat nih, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam blar blar. She got a body and a sharp